sakit nyanyi Mbak Yuni monggo. Nganti lingsir ana kene aku tunggu kowe Bengawan Solo. tak wis yen tak telepon malah centang siji mangkel aku mangkel biar kebetok pipimu mesti tak siwal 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 lalat siwal ya mas Jadi kan kanten alasani makel lagi sapa wong sing ora gelo wis kadung dandan kok kowe ora teko sawer sik sawer sik nampani saweran sik rono kok kene Jane sing kene sing rese apa tukang son to? Pateni paling tukang son yo. desele kok tak pari monggo diperhatikan yo Janjane. coy Gelagatmu saja nyupriane atiku sujana pian kencan karo wanita liya sakit di hati lo yo Bengawan Solo yen tak telepon malah centang siji mangkel aku mangkel yen kebetok pipimu mesti tak siwal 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 lalat siwal ya mas lali jadi kandane saki makel lagi sapa wong sing ora gelo wis kadung dandan kok kowe ora teko sor ser tak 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 gentung oh pengedang jaipong kaya rada owah ngene tek wong lanang ora kilang-kilang gegere jajal lah piye sing wedok nyamen nyawer lah ae iya jajal. alah niki sing lanang mbuh pola Sing lanang bungkuk wis jan lah nggih matur sembah sing nuwun lanang golek pasar layak bojo jelas golek cuan to Mbak Yuni kok sok kowe layak sing lanang kuru mbak bukan mbak pasir ae saiki giblah-giblah lambian kuru kok saiki sampean nurusi kok ya ya ono kok imbo ya jan-jane kowe gelagatmu saja nyupriane atiku sujana pian kencan karo wanita liya
janjine matur sembah nuwun.